Sugeng anjing para penonton, breaking news mali ingkang salah-salah kegiatan panjenengan kalio kula Silvianesa Putri ingkang badhe ngaturaken pawartos ingkang paling anyar. Wisata kang saiki wis gumeter dumunung ing Desa Malahayu, Kecamatan Banjarharjo, Kabupaten Brebes. Saiki wis akeh sing ditekani wisata kasebut diarani Waduk Malahayu. Kajawi suasana ingkang adem lan pemandangan ingkang asri, ana akeh spot foto ing sanebel. Tiket mlebu mun dibanderol kanthi rega Rp7.000 lan Rp3.000 kanggo biaya parkir. Kanca kita Andini bakal ngajak kita tur lan meriksa mitos kasebut langsung menyang Waduk Malahayu. Breaking news karo kula Andini, kula saiki lagi di lokasi wisata Waduk Malahayu sing terkenal Exactly why you light me up inside like a Ayo breaking news OYC When people ask me how, well, you're the reason why I'm karo salah sawijine pengunjung sing ana ing kene. Ngapunten bahas apa jenenge? Kulo Kamila, kulo Nina. Kue saking ngendi? Tersana. Kulo milih Waduk Malahayu dari papan wisata. Pakai spot foto sing apik, suasananya adem, pemandangannya apik, cocok bagi tujuan akhir pekan bareng keluarga utawa kantor. Ugi, matur nuwun, Mbak. Saiki aku karawang asli Waduk Malahayu. Ayo tamban objek wisata Waduk Malahayu yuk. Assalamualaikum kandikan. Pak, kau nyuwun bisa menapa intang dadan saya dari papan wisata menika. Keindahan alam lan adem awane dibarengake panggonan kanggo jupuk gambar Waduk Malahayu bukan duweni akeh fasilitas kanggo nggampangake pengunjung nalika lelungan waduk mau anak maneka warna papan dahar sing undang pengunjung tekan mlene. Banjur sejarah utawa mitos apa wae si ana ing Waduk Malahayu iki? Cerita Waduk Malahayu iki Aduh, itu kaki aku kenapa? Guys. Mekaten pamita ingkang sagede kula aturaken dinten punika. Kula Andini nyuwun pamit, matur nuwun, bali menyang studio. Matur nuwun dumandung wartawan Andini ingkang sampun ngundang dateng Waduk Malahayu. Mangkata watos ingkang badhel punika kula Silvianesa Putri nyuwun lenggah saking pangalasa panjenengan. Matur nuwun lan sugeng rawuh.